sulitan ayu ayu moblong cewek grawa jambu alas kulit ijo sing dikagas wis duwe bojo dayang neng pinggir kali dasar ayu mablong sapa sing duweni numpak becak medune pati ana ketoprak ning daleme Pak Marwi waru-waru doyong Pak Sendor dayang semende jambu ayu-ayu moblong kok mesem guyu blarake disampirne mae cedak gak ngampirne bengi kok bengi lah wong wis surup waru doyong mangklong idul dasar ayu mablong ra bisa kumpul sandale dibuak ngidul ning kali apa ning ndi lho parian Pak parian aku tapi wong parian kok dibuak ning kali are lah iku mang sandal mbok buak sandale dibuak ngidul bakale wis ora kumpul waru-waru dayang semende pelem ayu-ayu moblong dasar ayu moblong bocah kalem iwak bandeng coplok matane iku iwak sing picet lho wong edan lah kok iso iwak picek iwak bandeng coplok matane tiwas dipandeng ana bojone asik kowe kok iso parian ae lah golek sego sak puluhan kok angel ngene lah jongke kowe sanane parian ya aja waru doyong terus lah apa nggo parian iki Pak Marwi dino iki Pak lah kok rame ngene merga dinane rame Pak Marwi sing duwe gawe mula ayo didongake Pak Marwi gawe akeh rejekine amin Allahumma amin sing wedok jenenge sapa sing wedok garwane Pak Marwi asmane Bu sinten Bu Rapi oh Bu sing bar disetrika lho kok iso bar disetrika iki piye bar disetrika kan menjadi rapi Bu Rapi Pak Marwi adalah Bu Rapi iki nyunatno loro ya Bu nggih oh alah wi kok ngirit lah wi Pak wi kok iso ngirit piye to wong iki gawene ramene ngene sunatan tamu undangane banyu mili alhamdulillah sing rawuh bapak-bapak ibu-ibu khususnya para ibu-ibu sing do ngagem jilbab iya ora tan bedane kaya ngrawuhi pengajian tur meneh wong wedok nek nganggo jilbab iki kan mertandake wong wedok sing apa solehah urung mesti iya wong nek nganggo jilbab iku mertandake kaum muslimah alah oga aku mang lo baradu liwatan karo wong jilbaban Mbok Sarpi gugup perkara ana dagelan mlayu lah jilbabe kecantol ana pager carang lah terus nglengkap malah
isine wan tok. Lah ngacene wis tuwa kok. Tak takoki, "Kenapa, Mbah? Kayak jilbaban nggo nutupi wan iki lho, dor-dor niku." Njajal ayo parian. Hatian. Iki kan wong wedok-wedok do nganggo jilbab. Iya. Nek pancen kowe pinter parian jajal tak gaekno parian babakan jilbab. Kowe iso apa ora? Isa. Ana cah wedok kok ketok nganggo krudung biru. Bocah wedok nganggo kudung biru, ya tak cedhaki kok mesem guyu. Bocah kok ketok ayu. Sayang sithik gegeden su. Ayo arep muni apa kowe? Gegeden su masih tok. Nek loro ya susu. Lah lak tenan to teko susu mesti kowe. Lali aku kok. Kok iso teko susu iki lho? Lah terai su iku masih tok. Lah sarene nggawa loro darah susu. Dadi nek loro, Susu. nek siji, Su. lah nek sakwil. Nek ngono ya tunggale apa anting? Anting-anting. Wah, anting-anting ku lak loro wong siji ya anting. Nek siji, Anting. nek loro. Anting-anting. Lah nek separo. Ting. Padha karo aku ndek mang jajan pia. Pia-pia. Aku mok sitok-tok. Nek sitok, Pia. nek loro. Pia-pia. Lah nek sakwil. Ya. Aku ngerti lem tuku pia-pia ning alun Rembang ah. Alun-alun. Iku lak loro. Lah tuku pira? Lah nek siji ya alun. Nek siji, Alun. nek loro. Alun-alun. Lah nek separo. Lun. Aku bar tuku pia terus tuku ali. Ali-ali. Aku mau tuku siji ya. Nek siji, Ali, nek loro. ali-ali. Lah nek sakwil. Ame tau nek no ibu-ibu wis guyu aku mesti didarani Munili. Lho. Aduh, kok malah mbok omongno. Lah aku lali ya ame muni al kleru sing li ya. Ngono ku dak baten aja cetakno li kok malah mbok cetakno. Lah ibu-ibu ora wis dong grayang ngisor kabeh. Wong jenenge dagelan iki najan plesetane ning kuwi, Pak. Ben ra ketok saru wong iki di streaming. Iya ya. Soe kloloten li kowe mesti. Ya aja cetakno. Wong muni li ki saru, wong iki kaya aku lho. Ya. Dagelan enom, mbok kon muni saru gak wani. Gak wani. Sok-sok kok muni li, gak wani Pak aku. Ora kaya kowe. Kok gak wani muni? Li, kowe mbok cetakno li. Matane. Aku pisan ndekne malah lali. Lah iya nyontoni kowe kok iso. Line malah ngebut. Terusno. Ayo. Nek ana cah wedok nganggo kerudung biru mau piye? Cah wedok nggih kerudung biru merga rupane ayu. Bareng tak cedhaki kok mengsem guyu. Mesem guyu jebule wonge dulure tanggaku. Ngono ya. Iya. Mangkok gegeden susu. Lah mang kesusu kegeden gari-gari mok behane tok susune mok cilik. Ngono ya. Iya. Ana cah wedok Pak kok nganggo kerudung abang. Cah wedok nggo kudung abang tak cedhaki malah ketok metantang. Bocah wedok senengane sembayang. Insya Allah bakal entuk nugrane Sang Hyang. Ning ya apik Sang Hyang. Kontal untu. Iso ae. Entuk nugrahane Sang Hyang wenang. Amin. Ana cah wedok Pak kok ketok nganggo kerudung ireng. Bareng tak cedhaki bocahe menteleng. Senengane adus wayah peteng. Bareng tak inceng aku terus Aduh. Iki lho sing malah luweh nemen. Aja terusno, gah aku. Lah terae eng. Barikan iki sing apik. Lah kowe aja gawe eng.
Lho wong jenenge Purwakanti. Purwa ki lak kawitan. Kawitan. Kanti tiba mburi. Mburi. Nek ngarepane i nggurine I. Ngarepane u nggurine U. Lah iki lho Pak ngarepane eng Pak. Lah aku terus golek apa terayo Lah ya kudune tibane ya eng. Lah iya aku tak ameh muni ngate gak oleh. Aja terusno saru ya Pak. Engko nek ora diterusno malah babal-babal pitike mati. Kowe iki ngeyel lek diomongi ya. Lah Aja kene. terusno cah cilik-cilik akeh. Lho dak kene cacili ben paham. Wani tenan. Lho tek ra wani kene wong padange ngene. Tenan. Iya. Kudu wani jawab lho ya. Oke. Ngarepane eng gurine kudu eng lho ya. Tan mongko kowe modar kowe jajalan wani tenan ta ora kowe? Lu sirahku ngantek kenger. Aku ning kene kok iso. Lah iya. Kok malah mubeng-mubeng. Eng. Ana-ana cah wedok Pak kok ketok nganggo krudung ireng. Bareng tak cedhaki bocahe malah menteleng. Sarep tekan di. Tekan di wong terae maine ning grawan nek tekan. Bocahe aduse wayah potong. Bareng tak inceng aku wae. Areng wae cek kowe terus gak. Jae dikokno gendeng sitok tak ngono ngoprok diasem. Urang-urang wis geger ra umum. Aku melu ndredeg Pak. Aku yo iya. Aku apa Wes Pak aja terusno lah Pak, ayo ndang nyanyi ndang ngibur tamu undangan ae. Nek ra diterusno kok mbabal-mbabal jare pitike mati. Wani tenan kowe. Dek ra wani gene wong perkara ngono ae. Tenan lho ya. Iya ya. Ana-ana cah wedok kok nganggo krudung ireng. Bocah wedok bareng tak cedhaki jalin alah kok menteleng. Senengane aduse wayah peteng. Barang tak inceng aku weruh terus ngaleh ngabrak senteng. Enge. Lah ya iku daeng. Ngaleh nabrak senteng lah cah wedok atus tak inceng. Lah aku terus ngaleh roh guriku ana senteng mak tewek ngono. Ndasku bendul. Ngarepane ngalo Pak. Lah ya ngah. Gurine kudune ya engah. Lah iku mang gak senteng. Ning ya ora cocok ah Pak. Ya dicocokno wong terae wis ketemu satuane 17 karo 18. Aku tiwas melu panik. Tak kira to. Masa napa ngaleh ta? Ngono kupenge mek mbok sumpet gene. Ada ameh muni ngono digagenan disumpet. Lho iki mang digawe nyambung lagu Lah apa iya. Warudoyong. Warudoyong ki lagu mbiyen ning kepenak dijogeti ya kepenak, dienggo tetembangan ya kepenak. Konjuk kagem bapa Marwi sekeluarga. Dalah ibu rapi Dalah ibu rapi sing dina iki duwe gawe sunatan. nyunatke putrane. Nyunatke putrane Dik Dik sinten? Dik ya iku Aldo. Aldo Dik kalih Aldo kalih sinten Bu? Alvin. Anggun. Anggun. Loh, Anggun wedok. Wedok ya ora sunat. Lah nek wedok, Nek wedok ya dislenthik. sing nyelentik sapa? Aku. Seneng kowe nyelentik. Aku tukang nyelendiki wong wedok-wedok. Layak bojom mbok celentiki terus. Ndek iki aboh gawe wedene ra umum. Padahal guyu ndak krau dislenthik piye, Bu? Tenan aku lo yakin layak. Mbokku bojom iku beda karo wong wedok-wedok kene. Lah kowe gak roh mlakune saiki bareng bar tak slenthik aboh. Aboh apane? Mane mlakune kan biasa ngene. Iya. Bareng tak slenthik aboh saiki mlakune piye? Mlakune piye? Umpane kaya wong wedi nek suwek mbah piye. Lho tapi kan bojom mbokku nyuwun sewu, kan duwe keistimewaan sendiri. Lho iya no. Nah nek wong wedok kene karo mbokku ya ora kok teges ngenyek, ya kalah jauh karo Jauh mbokku. wong Rembang karo Bluro ya adoh. Ora kok perkara jarake. Lah perkara apa? Maksudnya iki mbokku punya keistimewaan sendiri dibandingkan wanita-wanita sini. Apa? Wah, lah wong wedok kene nyuwun sewu, paling susune ning dodo. Lah iya. Ah nek mbokku kan ora, susune ning weteng lewer.
Iku keistimewaan lho, Pak. Kowe aja muni susune neng weteng. Lah nyatane nglewer. Ndek esuk aku lali to, Mas. Kok iso lali? Adi mrape budal sekolah. Iya. Lah sangune kari. Mbok mlage adus. Terus diundang, "Yo Rio, sangum lo keri." Wis kene ora nek suarane. Wong Rio wis abene numpak montor, saiki giaul tumpakne montor tril protolan gak nek bane. Montor kok ora ono bane iku apa ya iso mlaku? Maksudnya gak nek ban mobiling ngono. Oh, ban montor. Ban montor. Bareng kesusu adus lali Ya. nyaut anduk mok sing 3/4 cilik iku. Tutupi ngisor karo melayu nyeluk Aldo. Duh, lho iki lho sangum. Walah abene wong sak desa ndredeg kabeh. Abene piye? Lah susune tabrakan koplak. Iso kaya lato-lato. Ya Allah Gusti, susune iki iso kaya lato-lato. Bareng balik tak disampirno. Lho niku dimik wong kok ngguri gak roh Aduh, ndekne. tuh. Oh alah Pak bojomu kok iso bangeten. Tapi saiki wis cilik wong tak luntung terus tak plester handy plus. Dek Iku lho, mang ra iso. kertas apa susu kok mbok luntung iku. Lah ben rencana iku ya sing salah kowe kok. Lho, kok iso aku mbok salahno iki lho. Anane susune mbok dadi duwowu sak wetengi gara-gara kowe. Ah, ya ora iso kok iso gara-gara aku. Zaman cilikan sore-sore biasanya wong wedok-wedok kan do ning latar padang bulanan ngono kae gelar kloso nggih Bu nggih. Iya. Nah, barang gelar kloso cah iki lagi genaon brangkang. Aku jejile. Cek cilik kowe genaon brangkang dimiki mbokem kowe lunga. Mbokem keturu. Lah ana cempe ora cempe. Ya roh anak wedhus iki ta. Lah iya malah ngemik susune mbokem. Kowe roh cempe nek mik. Nek mik piye? Dul regadak. Dul regadak. Mbok molor kaya karet susune. Dadi anake susune mbokku nglewer iku Perkara dimik wedhus tempe. layak Pak nek tak mik apa ambune perengus. Tapi mbok ndek iki ameh digawa wong iki lho pabrik kacang dua kelinci ning PT 2 kelinci. Iya tak penging. Lho. Ora ngono kok diparani PT pabrik 2 kelinci. Kan aku selfie karo mbokem. Iya. Lah Pak sapa Alvarso apa sapa iku? Direktur utama. Direktur utamane ngerti. Heeh. Ngerti jajaranku nek bojoku aku ditelepon. Pak Desendor niku garwane. Nggih. Heeh. Wih cantik apane wong untune ketok loro mecongol aku ngono. Lah wonge ngene. Lah niku giginya itu gigi palsu apa asli? Asli Pak aku yo. Andanono asli kuwi. Iya barang gang sedhi lu roh maro omah. Terus Maro omah aku jak salaman tawan-tawanan. Anu Pak Desendor niki garwane ajeng kula damel tenggene pabrik kacang dua kelinci. oh, Sedintene niki langsung kula bayar 7,5 juta. sedina dibayar 7,5 juta. Moh aku. Loh, Prei. gelemi iku rezeki lho, Pak. Lho, bojone dagelan kaya ndek slepan 29 niki mbok padoni. Lho, ning kan kuwi menguntungkan membantu ekonomimu. Gara-gara untu ya meh dibayar 7,5 aku tak penging. Wis apa kekno lar apa-apa. Ngantek diundaki 15 juta satu hari. Sedina iki dibayar 15 juta. Sedina. Kerjane iki mulai jam 7 esuk sampai jam 5 sore. Iku mesti dikon dodol kacang. Ah, sing ngomong sapa ora? Dikongkon ngadai kacang. Enggak. Lah, iku terus dikon apa? Ngenteni kelincine sing ngarep ambrol. Lah, Kelinci ngarep kan pecah. Lah mbok miku kon ndodok ning ngarep gapura karo ngene. Kowe gak sakake untune mbok mluntur. dadi dikon genteni klincine. Aja mesakno. Lah iya. Ora ketang elek-elek bojo iki kudu tak gemateni. mbok gemateni. Ana unen-unen kae lho. Unen-unene Nandur tebu digawe gula. maksude. Bojo ayu dicolong kanca. Alah iku nak mogol. Wong endi, Pak? Maksude iku nek parikan nandur tebu ning ora-ora sing bener bojo ayu nyawi sito. padha ae ya. Lah nek tekek ditaleni. Bojo elek ameh tak pateni. Lah dalah. Lah piye? Kok dipateni? Tekek ditaleni. Bojo elek ayo digemateni.
diopeni ya Bu utawa ya. diopeni. Ya. Sampean kan wis tahu ngucap duwe unen-unen. Ya. Kesuksesan seorang suami. Pasti ada doa yang sehat pada istri. Ah. Kayak ngene iki lho, bukan aku yang hebat tapi doa istri yang kuat. Nah, ora tan bedane kaya Bapak Mas Marwan. Mi, ayo. Didongakno garwane sing solehah. Amin. Efeknya apa? Rezekine lancar, Amin. usahane lancar, Amin. ekonomine lancar, mula ora Alhamdulillah. mokal iso nanggap ketoprak wahyu Wahyu manggala. manggala. Muga-muga slamet sekabiyane, murah Nggih. sandang murah Murah pangan. pangan. Mergo iki ya lakon pamundutan, Pak. Sunan muga-muga sing Ah. disunatke iso dadi ratu. Koyok Damar Wulan Ngratu. Damar Wulan Ngratu. Ah. Tegese ngratu ki ora ngratoni negara, ora ngratoni desa, ning ngratoni rumah tangga besuke bakal dadi keluarga sing adem ayem. Amin. Sumrambah karo panjenengane Ibu Rapi dalah Bapak Marwi. Insya Allah diparingi kesehatan berkah barokah. Amin. Ora lokak ning malah saya kebak. Amin. Ora rubuh ning malah saya gupuh. Diparingi apa panjang yuswa sak keluargane. Amin. Termasuk Pak Marwi iki nekat tenan kok, Cah. Kok iso nekat? Lah piye ketoprak kok ketok separo iki piye? Lah Sing kene iso omah. Emang- Malah ombo kene karo kene. Lah mang Pak Wi wis kandha dhewe ya. Kandha piye? Sarene ketoprak iki mok ketok separo, mbayare ya separo. Wong edan. Tekor. Do ngibur tamu undangan. Oke. Engko bar nyanyi terus neruske Napa, Bu? gawean. Oh, selawatan Jogo apa? regol. Umpamane dikai selawatan sampeyan. Selawatan Sing genah ae, sing nek genah. pancen njaluk selawatan Ya. sadurunge diwene lagu sing modern. Digrabyak sithik. Digrabyak sak grabiakan, Mas. Heeh, selawatan. Salatullah salamullah Ala toha Rasulillah. alah Rasul. mulane go Napa? tanggapan iki wis arep 8 sasi Iya. ben suaramu ora serak kaya aku Heeh. iki tolong to Apa? loro iki aja dipangan Apa mayit? lho kok mayit Lah apa? ben suaramu ora gampang entek ora gampang serak Iya. tolong hindari makanan sing mambu lengo-lengonan kaping loro makanan sing mambu teles-telesan Sing mambu lengo-lengonan iku apa? kaya kompor, wajan. Waduh. Dengi kok aku ngombe lengo gas. Wong ngono. Maksudnya ya gorengan. Oh, gorengan. Sing ana minyake terlalu banyak iki aja dikonsumsi mundak nggarai serak. Oh iya. Sing mambu teles-telesan. Contone Ya kaya kumkuman sarong, kumkuman anduk. gedebok bosok terus peceren. Ngono. Ya aja kakean ngombe es. Iya. Ya, siap. Oke. Oke. Ya. Salatullah salamu So ba so pirang mangkok. loro deh orang nganggo mie aja pedes gak sausnya sithik ae. Iki nada kok teko Lah kowe bakso. ku yo iso ana muni so. Paling tidak melodinya kita cek. Oh iya. Teng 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 Nyaim. meteng. Lagu iki gak nganggo bas kok rasaku ya. Salatullah salamu ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Dina iki rajane ngene Bapak Marwi jaren duwe gawe gawe nyunatke putrane ayo didongake akeh rezekine amin ayo teton duwe gawe didongake akeh rezekine yo Salatullah salamullah ala toha rasulillah
habibillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Daleme Pak Mari ya api ya. Lah iya, Omahe wis apik. wis gede, Gendenge ya apik-apik. apik-apik. Tuku gendeng nggo gawe apa? Tuku gendeng nggo gawe omah, nggo gawe omah. Omah gedhi omahe sapa? Olah omah gedhi daleme Pak Marwi. Omah gedhi omahe sapa? Alah omah gedhi daleme Pak Marwi. Salatullah salamullah Ala toha Rasulillah, Rasulillah. Salatullah salamullah Ala yasin habibillah. Salatullah salamullah Ala yasin habibillah. gawe garasi nggo ada apa? Gawe garasi nggo ada mobil, nggo ada mobil. Mobil gedhi opile sapa? Mobil-mobil gedhi dari Pak Marwi. Mobil gedhi mobile sapa? Ana mobil gedhi mobile Pak Marwi. Amin. Salatullah salamullah Ala toha Rasulillah, Rasulillah. Salatullah salamullah Ala yasin habibillah. Salatullah salamullah Ala yasin habibillah. Tuku gendeng manggo gawe apa, Pak? Omah Omah gedhi omahe. daleme Pak Marwi. Gawe garasi manggo ada apa? Mobil, Mobil gedhi. mobile Pak Marwi. Angger sing gedhi-gedhi Nggone Pak Marwi. tenan. Iya, aku tau roh dhewe. Ana kurungan nggo ada apa? Ana kurungan nggo ada manuk, nggo ada manuk. Angger sing gedhi-gedhi Nggone Pak Marwi. manuk gedhi manuke sapa? Aku gak roh iki. Kok ora roh jare sing gedhi-gedhi ngene Pak Marwi. Iya, Lah kok ora mbok jawab? nek pas manuk iki aku turu kok. Ana kurungan nggo ada apa? Nek kurungan nggo ada manuk. Angger sing gedhi-gedhi Nggone Pak Marwi. manuk gedhi manuke sapa? Manuk gedhi kurungane jebrol. Ora wani iso. Asam aku terus mbok kon muni manuke Pak Marwi. Lho lah tenan di Mah, kendakne tenan wong iki. Lho, lha apa? Kok malah mbok arani manuke Pak Marwi? Maksudnya manuk ingon-ingon iku lho, kurungane cilik, manuke ingon-ingonane gedhi jebrol. Ngono. Manuk dara. Oh tak kira to manuk liyane. Manuk iku ya le. Nggih diaturi hiburan Nggih, spesial kagem tamu undangan Puspitanala Mas Puspitanala Campursari. Spesial untuk ibu-ibu tamu undangan sedaya kemawon. Ya ini, au. Au. Wow. Aku lah bubu. Dalam. Wanatya ayu utama nambyara rumeng kusumo mulat lang-lang pranto agawe seseneng nolo. Semulen pahit matu
katon kinelo ndak kantiane jagat tresno tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku andang kau tahu rembulan kang sumunar maknani tresno kang tuhu tak ana liya mung sira RHS Production WML Kantong Channel Berkanyu Sonagol Sempro Music Matahari WML Audio Iyo Puspitanala sampun katuran. Oke Neruske lakon Jaga Regol Jaga Regol merga peraturane sapa wae sing mlebu ning dalem kepatihan yen ora nganggo tapak asmane Ndoro Patih Lugendir iki bagak entuk mlebu ora dikeparengake mlebu. Lah iki sapa iki tadi? Oh, kowe sing tekan Jaga Regol. Saya kono lho kono. Heeh, nah kono kowe iki kene. Kene. Lho, di atas, ning dhuwur le. Ning dhuwur kene. Jenenge sapa jenenge? Jenenge sapa? Badil, ini Dil, ya kene Dil. Lah kowe sapa jenenge? Hanu kan iki kono. Ayo Badil karo Hanu kene. Bang Hanu. Nah, wis kene. Kali ya. Aja lah. Badil karo Hanu sing Jaga Regol. Aku nang bawa dhewe kok. Hei, Badil si Raise. Bener saya nek ning kono lho. Pinggir anu Bu. Pinggir. Ora iso desa. Wis, Pak. Dil iki dilah lewangi, Dil. Lho. Sanu. Aku lewangi anu. Iki sapa? Badil karo Sanu aku. Bener.
Gaya lipstick kaya gegek. Oh, gegek piye? Ayo. Kleru dijoli bojoku malah ketok menger-menger. Apa? Arep mlebu kepatihan. Ora iso. Kudu iso. Iki ora ngerti aku sapa, ora ngerti kowe. Aku iku gebloloken. Kowe iki sapa? Den Mase Layang Seto. Lah kowe Den Masih layang kumitir. pernah apa kok wani mlebu ning kepatihan? Romo. Hai. Patih lu gender. Kae wong tuaku. Aku ki putrane Patih. Ora iso. Ora iso piye? Patih lu gender anake wong siji. Sapa? Sanu ndi Bang Sanu? Loro putri Sanu. Nek sing loro Sapa? anake lanang-lanang Badil karo Dul. Tau ene ngerti? Aja ngerti iki ambek aku ngerti yo. Putrane Romo Patih lu gender iki ana 3. Sapa ae? Kanggo Anjasmara, Den Mase Layang Seto. Layang Den Mase kumitir. Orang gugu. Iki peraturan anyar mergo aku sing jaga regol ana bahaya orane iki aku sing dipasrahi. Aturane piye? Sapa wae sapa sing arep mlebu ning kepatihan kudu nyangoni Badil karo Sanu. Wah. Ngono. Soale dadi kowe kabeh iki aja padha mlebu. Waton kowe wani mlebu ning kene dalem kepatihan nduk kuwakene do minggat no dewa. Bocah iki sik mangan. Bukaan iki. Ora iso. Bukan omongan karo Sanu. Kowe kepengin mlebu ning kepatihan? Mlebu. Ora ana dalane? Ora. Ayo. Ayo. Dalane ra ono lho. Ngapun. Wis kangelan. Kangelan piye? Derek. Sanu make sapa Badil mangkeh dadi gawedi ganteng kowe dhewe. Der, Sri. Mati kok anak Badil dadi bodene ngene. Kowe iki omong ae ra ndang kok sangoni. Aku nang gawa dhuwit. Siraise dhuwite. Lho, kok kon main karo aku main apa tak tahu? Ora tau main. Ame capsa. Ngawur ae. Dadi anake ketoprak kok wedi. Wonten perkawis menapa? Wong loro iki ngaku gawar anake Patih Lugender. Lajeng kersanipun Arep mlebu ning kepatihan. Ning wis tak kandhani syarat saranane malah ora ditutuh. Ora ditutuhke. Takoki dhewe le. Kowe nggih pangapunten ingkang kathah. Dipun wanuaken kula pun damar ulang. Damar Wulan. Panjenengan kekalih sinten? Den Mase Layang Seto. Den Masih layang kumitir. Lajeng kersanipun Arep bali ning kepatihan. kepatihan. Menawi kados ngaten kula nyuwun tapa asmanipun Gusti Patih Lugender. Damar Wulan. Asma iki kandhane Kak. Aku iki putrane Romo Patih Lugender. Yen mlebu ning kepatihan iki ora usah nganggo tapak asmane Romo Patih Lugender. Dadi kae omah-omahku. Omah-omahe dhewe kok. Kula niki dereng pitados. Mbok bilih panjenengan kekalih pinangka putranipun Gusti Patih Lugender. Kudune Menawi panjenengan kekalih mengsah saking gambangan badhe nidra yuswanipun Gusti Patih Lugender. Kula lirwa ing kewajiban. bener, mergo kowe kang jaga regol. Ana klerune kang dipidana kowe. Padha bener. Bakal tak penehi tapak asmane Romo Patih Wene Lugender. kan Mas, wene. Yo iki. Ardi, Pikir iki. anjir. Out is right. Yes. Ayo. Arep opak ya, Ge. Dil, numpak iki lho, Dil. Apa kowe? Numpak jalan, numpak singa manggala, Dil. Pak, ayo. Mau? Engkang badhe ngersakaken Pak celeng sinten? Wah, semane. Patih Lugender padha kecel. Oh, wong ngadi ki Patih malah anggap celeng. Lah sampean nek terus ngamplok kaya celeng kecekel ketembak. Iku lho, Mak. Ijak-ijak, Bro.
Kowe dak putraku lan. Iya, jarine keselen Hei. dadah. Krungu nek aku iki putrane Romo Patih Legender. Iki putraku. Layang Seto, layang kumite. Orang Calon ratu, calon patih. Krungu kowe. iki anakem, Anakku, metu kondi. anake bojoku. Berarti kan gak anakem. Ning sing setor material ra aku. Sik. Loro iki anakem tenan. Anakku. Eling aku. Eling manggon ndi? Iki nek loro iki anakem. Berarti anake bakul sayur karo bakul kacang. Kowe kok eling ae? Eling. Saiki sing anake bakul kacang di, anake bakul sayur di dadal tak teko aku. Iki sapa? Iki anake bakul sayur. Iki yo. Sapa? Ya to. Sapa sing anake bakul sayur? Lah, Sapa? takok Pak. Aku iki putrane Romo Patih Legender anake bakul sayur. Sampean saurunge lahir kan urung ngerti sapa Patih Legender. Yo ngerti. Sapa? Haryo Jejetan. Haryo Jejetan iki tau seneng wong wedok. Dioyak-oyak nganti tekan ndi ora tau kecekel. Iya piye? Angger dioyak menggok ning bakul sayur didemeni. Bakul sayure meteng golek neh. Dioyak neh ana bakul kacang didemeni. Mlayu neh. Pisanan demeni pembantu. Cek, sing tak urus iki bakul sayur. Iya. Apa bener nek kowe kleru? Tak copot sirahmu. Lho, sekrup kowe anyar. To piye to? Napa leres kula niki putrane bakul sayur, anake bakul sayur. Anakku ning patutan wong tuamu wedokne bakul sayur. Tenan. Piye? Jare bapakku, aku iku anake bakul sayur. Jenenge Aja nganti wewadi iki kebak karo wong akeh. Ora. Meneng ae, yo. Jo, jenenge sapa? Den Masela yang set. Layang Seto. Mbok em jenenge roh ora? Sapa? Sartani. Soto kandhep dikisah. Sartani. Mulane jenenge dijenakno Layang Seto. Oh, bener lah, Romo ki cutak. Mergo dhisik kuwi aku mendem Piye? setan tendemene tukang sayur iki tak jenakno layang seto. Lah niki, iki. Lah sing anake bakul kacang. Ora ono anake bakul kacang. Kowe buka warung kowe. Lho iki kan jujur kowe jarem anake siji tok anjas moro patutan karo pembantum. Ora ono anake bakul kacang ora. Sing anake bakul kacang sing ndi? Mati wis anake. Anake mati. Mati anake. Loh, iki berarti Sukmane. Lho kok sukmane yen ngono kowe ngarani aku anake sapa? Kowe anake bakul kacang. Ora. Tan, jaya ngomongi tan. Kowe anakku. Lah iki anak sampean. Ning patutan simbokmu ki bakul kacang tak demeni. Yen ngono kok padha ae karo sampean. Bakul sayur kok bakul kacang. Mboken jenenge Terilah. Mulane jenenge dijenakno layang kumite. Kowe ngerti? Terilah. Nalika semono iki aku yo ngerti. Wong ayu yen ngono. Walah kowe anggeroh bintang film. Bunga Citra Lestari. Wah, iku koyok bokongi. Wih, kemang. Lestari. Nek aku iki lho cetok. Ayu. Mergo mbokku iki bakul sayur. Maune ayu. Awake resik, Resik, putih. putih. Tenang. Walah saking putih nek mlaku ngantek ngene-ngene. Lho, lah kok ngono iki Lah wis mati diperkosa iki kegeden menawa. Kegeden apane? Kegeden oleh merkosa. Kowe ku nak ngomong kok. Damar bulan. Iki ponakanku Damarwulan. Menika boten pecus. Lah kula aja mlebet wonten ing kepatihan. Lah kok dialang-alangi kali Damar bulan. Nggih. Niku. Wah, Iki kados pundi iki putraku lho lah, calon ratu, calon patih. Lu arep mlebu ning kepatihan kok ora entuk karepmu piye? Nalika semanten panjenengan mitungkas dumateng kula. Mulai. Sok sinten kemawon boten dipun keparengaken lumebet wonten ing pepatihan menawi boten ngagem tapak asmanipun panjenengan. Oh, bener kowe lah. Keliru kowe to. Kula nipun padha. Yen kula niki putrane Rama Patih Legender. Mboten pitados piyambake niku. Kajaba nek dudu putrane nggo Lah. asma. Kula niku putra panjenengan lho, Romo. Oh iya. Nek ngono bener kowe salah kowe lah. Wong iki putraku, putra kepatihan, omah-omahe dhewe arep mulih kok ora entuk. Monggo dipun penggalih kanthi tirtaning kawicaksanan. Kula niki dereng ngertos
mbok bile layang seta dalah mikir pinangka putra panjenengan. Menawi mengsah saking Blambangan badhe nyidra yuswa panjenengan. Sami kemawon kula lirwa ing kewajiban. Iya toh. Ya niku Bener Damar Wulan. Bapak yen Damar Wulan Jaga Rekol wonten utusan saking Kraton Majapahit dipunalahi kali Damar Wulan boten saged mlebet panjenengan atus pundi. Panjenengan badhe dipidana kang Kita Ratu Cenapa. Sing salah kowe. Kok iso aku keliru? Ora kleru gawe peraturan ora mbok pikir sik. Yo wis tak pikirno. Lah nyatane anak-anakmu ora mbok omongi, ora mbok gawani tanda tanganmu, malah dadi geger karo ponakanku. Saiki piye? Ngeterke mawon mo. Damar Wulan niku boten dados Jaga Rekol. Dicopot. Dicopot. Wong desa ora patut. Dadi Jaga Rekol. Lah terus Ganti gawean Kang Mas, ganti. tukang ngarit. ngeritno paham? Ngeritno jaran. Ngeritno jaran. Jaranem piro? 45. 45. Sanggup ta ora? Sanggup? Ning ana syarate. Syarate? Yen kowe ngopeni jaran, Yo. aja nganti lemu. Yen lemu? Yen lemu ora kuat mlayu, Yo. aja nganti kuru. Yen kuru? Nek Gak kuru mati. ngono? Syaratnya mau iku? Yo. Wis, ayo budalan. Kusumane Ayu Anjasmara. Boten patut. Mbok bile panjenengan mapan wonten ing pagebetan. Ini kakak damar. Kados pundi? Ada papan oleh kakak mergono wigatos sing bakal tak dakake kan sampe. Menawi tetela wonten kawigratosan monggo. Paring dawuh dumateng ingkang abdi Kusumane Ayu. Aku tresno karo sampeyan kakak. Estu Lahir batin. kula nggih tresna Kusumane Ayu. Sabar sikit. Ora pantes karo. Damar Wulan kakek kali panjenengan kok boten pantes. Panjenengan kok putra pati Damar Wulan tukang ngarit wong desa. Tak wene nyeti yo. Menapa? Iki dina kanggo lan Damar Wulan wis ana sambungan tresno. Sambung tresna. Iya lan. Ati romo. Tolong, Mo, iki ana apa to? menika kanggo Anjasmara caket malah kaporo tresna kali Damar Wulan. Seneng karo Damar Wulan. Nggih. Cetone luput, lebone pagunjaran. Pagunjaran. Nyuwun sewu nggih Rama. Ingkang lepat menika boten namungake Kakang Damar Wulan. Jalaran ingkang miwiti tresna menika kula. Jas. Kakang Damar Wulan dipun lebetake pakunjaran, kula ugi dipun lebetake pakunjaran no. Nggih, mboten napa-napa mo. Yen kanggo Anjasmara kepengin mlebet wonten ing pakunjaran nanging style niku benten. Carane piye nggih? Kanggo Anjasmara menika style nomor setunggal. Damar Wulan nomor 23. Ya ora Pilah, bisa. ben pilah. Pilah. Sampeyan Kakang Damar Wulan ki yo sak kamar. Panjenengan menika dados siji. Wah, cilaka. Cilaka nggih. Nggih. Mlebu loro metu dadi telu. Kula cara. Wes, aku tak mlebu dhewe. Wah, sering ngobrol. Suwan kok ae. Dateng Cibago. Bapak sinipun dewa ingkang saged bingkas karya menika lare saking busuk ingkang nami Damar Sasongko. Sang Juwita Ratu Kencana Wuru. Nggih, pancen wonten ingkang nami Damar Sasongko. Sakmenika sampun wonten ing kepatihan malah kapura dados putra mantu kula. Pamingatan monggo dipun larapake. Ngestake dawuh Sang Juwita.
Bingkas Karya. Nugroho sing bakal mbok tampa. Tambahan pangestu. Cilok. Niki panjenengan. Niki cabar, cetha cabar niki kula. Ndara sama betke swasana. Nggih. Dadine ngeten iki, Rama. Toh, Ter. Nggih. Waton wong tuwa isih urip, kowe aja kuwatir. Iki tak gawe cara. Cara. Lajeng kados pundi? Tak kandhani elon-elon, mundak mengko wong joko. Nggih, nggih. Oh, nggih. Nggih. Oh, nggih. Ayo. Aku sing bakal urusan. Aku damar ulah. Kosok baline sapa? Sawijine. Weto lan kepuyengan. Mapan ana ing taman Puralingga kapernak apa kelawan Ludisma Minak Jinggo. Garwanipun Kang Mas Ludisma Minak Jinggo. Yen kaya ngono tiwas kebeneran. Manuta kelawan aku manjing ana ing tilam pagunungan. Kang Prawados Kang. Taman Puralingga kok sepi. Ayo lelaki karo aku ayo. Ingkang garwa Ono suarane wong lenang. ingkang garwa damel konten FB Pro. Kanggo konten sajak nyudanakake. Ono suarane wong lenang coba ndak delok-delok. Cilaka banget yo. Cilaka pripun? Jebul garwaku wae to lan unyeng-unyeng. Kuyengan. Ning jero sentong ning jero kamar yo. Negeno kanthi blodor ora nganggo sanjangan. Dipangku karo bocah lenang iki. Engko aku kirimi email ya nek mbok konten. Ora sandadak kuwatir. Cilaka niku ngilani dadane panjenengan lho. Sopo kang dadi aranmu, Gus? Sugih kendel bondoan. Mlebu taman Puralingga, gawat kelawan garwaku wae tolan uyengan. Diwanoke aku damar wulan. Yo jenenge Saolan. Damar Wulan, saolan iku tukang son. Kang sone Mas Bagus. Yo damar wulan. Yo kene wani-wanine kowe jawat garwaku. Apa ora ngerti kondangi Guru Bisma yo Minak Jinggo. Wis tak sengaja. Lamun to aku jawat kelawan garwamu Guru Bisma Minak Jinggo. Kertenono. Cetane aku minta sraya saka Praja Majapahit supaya mendarat ngendhakake pakartimu Guru Bisma. Jebul minta seraya Senopati. Yung damar wulan Guru Bisma. yen pancen sira sawijining satriya kang sekti Mahambara. Ayo tandyono Guru Bisma yo Minak Jinggo. Bukteno ning papan kene Guru Bisma. Monggo sae. Pripun lurae? Ora cocok karo Sundari. Nggih. Ketiban godho wesi ning
sepisan jengkelan Bagus batang. mula ngene yo Kados pundi? jaganen mayite Damarwulan esuk-esuk tak ocok jagane tak kanjil ana nyalon-alun Kadipaten Tunggangan Kados ngaten. sing ati-ati Piye lho nae? Modal konten tak unggah ning FB Promoti FYP. Bali ning desa jipo HP aku. Monggo bareng-bareng bisa dadi kenawen kan. Wetolan bebuyengan matur nuwun banget dening ki wis ngusadani kelawan aku wis kelakon anggonku tetandingan kelawan Wurubisma Minak Jinggo nanging kasunyatane apa aku kasorani ing yuda merga Wurubisma Minak Jinggo duweni piandel loro cacahe sepisan Godo Wesi Kuning kaping pindhone pedang Kunto Sukayana lamun to gedhe rasa tresnamu kang temanduk kelawan aku Cidra pusaka Wurubisma Minak Jinggo ulungke ana ing tanganku Kang Mas Damarwulan rantos sawetawis Kang. Yang putus kaya Kok Godo Wesi Kuning Kang Mas? sawetara ana ing sisih Wurubisma Minak Jinggo perang durung ana kerampungan tak jaluk lawan kowe baleni Segowadang tanding ana Damarwulan kaget Wurubisma kowe Damarwulan mongko ngarep wis kelakon tumekaning pati saka tangan iki dina bisa urip meneh yen ngono seret nyawamu yo Damarwulan nganti aku bisa walaya temaing jati-jati sak temah walaya mergo waetolan puyengan sing usadani kelawan aku bener waetolan puyengan Nyeleri leres Kang Mas, kula ingkang uripi. mung padha jajaran musuh kombo urip Lah wong tresno kok nggih? Damarwulan Wurubisma senajan kowe wis bisa bali meneh isih wangi nyumbari Wurubisma yo Minak Jinggo Jropo tunggu piantelan sawangen ayo Damarwulan Wurubisma kuwi pusakaku sakloron Godo Wesi Kuning lan pedang Kunto Sukayana kok nganti tumiba ning tanganmu kok colong ya lan gedhe rasa tresnane waetolan puyengan kelawan aku sak temah nyidra pusakamu diulungke ana ing tanganku Wurubisma bener kowe sing nyolong waetolan puyengan Nggih, leres Kang Mas. wong wedok sambil mbledek Lah wong entek bagus kok milih sing ngolong. Edan leres kuwi Kang Mas. kowe seneng karo wong wenan yo kene pusakaku mbok Kutara yo ngene wae yo lan api-apian aten kepiye Wurubisma wis garwaku sakloron waitolan puyengan pek-pek ngaku ora apa-apa waton pusakaku Godo Wesi Kuning lan pedang Kunto Sukayana balik ning tanganku lah kowe kepengin baline pusakamu iya nggih bareng nyucate nyawa waetolan pepuyengan pinangka dadi seksi lamun to Wurubisma Minak Jinggo mati kuwi saka tanganku pangandikane Sang Juwita Ratu Kencana Wungu
sok sapa wae sing bisa mberat retu madangno swasana ana ing Praja Majapahit bakal jumeneng ratu ana ing Praja Majapahit mula kanthi kuwi aku bakal jejuluk Prabu Brawijaya Damar Wulan pawiyatan sampun paripurna